aja katok sakmu ngene-ngene. Modal iki kok aku. Wes, wes, no aku. Jane kurang apa to, Mas? Aku kurang apa? Syukur wae. Aku kurang apa, Mas. Apa kurangku? Ha. Apa aku gak ono apa-apane? Sewaka
langenira sang nahar pati lampah hira alon Mijilangan nira sang gina orebek badaya yuwarna nira Om awik nam hastu nama sidam putuku ngger putuku Duryudana wis sawetara suwe lungguhku ana negara Ngastina ananipun eyang ora gage-gage ngucap amarga sesek dadaku. Apa to sababe kang kaya mangkono? Krana anggonku nyawang kahanan Ngastina ing titi palungguhan iki. Ngger. Mbiyen negara Ngastina kene iki kondang negara kang subur lan makmur. Nanging bareng saiki Ngastina dilungguhi karo Sata Kurawa. Negara sing subur lan makmur iki kok malih sarwa kekurangan. Kamangka
Kamangka ora kurang-kurang anggonipun eyang ngandhani putu-putuku Sata Kurawa supaya tumuju dalan kang utama. Nanging nyatane lambe sak tumang mung kari sak merang. Nek dituturi mlebu kuping tengen metu kuping kiwa, mlebu kuping kiwa metu kuping tengen, babar pisan ora ana sing cumentel. Ger tumindak lan pakartining para Kurawa wiwit biyen mula wis babar pisan ora tau nganggo rasa katresnan, ora tau nganggo kawicaksanan, ora gegulang rasa prihatin lan ora duweni rasa welas asih. Kamangka sing jenenge wong angkara murka kuwi mbuh cepet mbuh ora mesti bakale ngunduh wohing karma pala. Kula Duryudana nek tak glejah yen tak teliti sumber-sumbering perkara paceklik lan kuranging sandang boga tekane lelara kang jalar tumular ana bumi Ngastinapura iki awit saka pakartine adi-adimu Sata Kurawa ingkang nerak pacak nrajang perbatang dikandhani malah banggel. Mula nganti dielekke karo sing gawe urip kanthi anane rerusuh lan brama curah apa dene paceklik banjir awu walik watu lan uga sakehing ruhara. Mula yen nganti titi mangsa iki kowe sak sedulurmu Kurawa ora padha eling marang lakuning bener. Sayekti negara Ngastina kene tan wurunga sangsaya remuk bubuk dadi rempon. Nggih. Ngaturaken panuwun dhumateng Kanjeng Eyang Bisma ingkang sampun paring pitutur miwah pituduh dateng Duryudana sakadang Sata Kurawa. Iya Putu Prabu iya. Namung kemawon menawi kula sak sederek lajeng dipun salahaken krana dados sumbering kerusakan negara Ngastina, nyuwun sewu. Kula boten condong Duryudana boten rumajang. Menawi Kanjeng Eyang Bisma paring dawuh wis dielekke karo sing gawe urip liwat anane pagebluk gedhe supados Kurawa sami eling kalian lakuning bebener, nyuwun sewu. Sak ngertos kula ingkang nandhang pagebluk lan paceklik menika boten ngemungaken dhateng Praja Ngastina, nanging kathah negara sanes ingkang ugi ketaman paceklik. Malah kepara kula nampi wangsit saking dewa. Negari Ngastina saged waluya jati-jati temah nirmala. Bumi Ngastina badhe manggih bagya mulya. Menawi Duryudana saged mboyong pamong tumuwuh Kyai Lurah Semar Badranaya inggih sang jiwa minulya. Pramila Kanjeng Eyang, slendro ingkang raos slendro ingkang batos gandeng wangsit sampun kula tampi. Gandeng wangsit sampun dipun tampi kalian Nalendra Ngastina Prabu Duryudana. Ciptaning manah sedyaning kayun Duryudana kepingin sanget. Duryudana kepingin sanget saged hamboyong Kyai Semar Badranaya mapan wonten ing negari Ngastina mriki. Mindah bombong ing manah
menawi Kyai Semar purun tumut kula. Mila Kanjeng Hyang Duryudana nyadong dawuh cara menapa ingkang kedah kula tempuh srana menapa ingkang kedah kula lakoni supados Kyai Semar purun kaboyong mapan wonten negari Ngastina mriki Kanjeng Hyang. Permara reh mangosamya ngambreng Kadi karonaning kaswahasih ring marga Hemeletkung Risang ganda mastrat maca leng-leng lalu manguladi Surya mangrangsang wayah Surya mangrangsang wayah Umyus hamara maya hanto putu yen perkara arep boyong Semar pun eyang rujuk Begawan Bisma cocok ning pitakone Kyai Semar apa gelem gage ora arien atimu Duryudana nadyan pun eyang sarujuk lan Duryudana kepingin ning Kakang Semar apa gelem jal saiki glejahen kawit biyen mula sing dimong Kyai Semar kuwi mesti satriya sing manut karo paugeran satriya sing tansah ing lair angudi karya ing batin nangesti Gusti satriya sing manut kelawan dharma kamangka dharmane satriya kuwi yen ora kleru ana cacah 5 siji ya kuwi rumeksa rahayuning bumi kelairan kuwi darmaning satriya angka 1 dene darmane satriya angka 2 ya kuwi ngayomi para pandhita kang mangun tapa brata dene angka 3 darmaning satriya kuwi tresna asih mring para kawula angka 4 setya tuhu netepi janji lan darmaning satriya kang pungkasan angka 5 tunduk ing bebener ade dasar adil kuwi kabeh darmane satriya kang sejati mongko nek diglejah siji mbaka siji bab rumeksa rahayuning bumi kelairan satriya Ngastina sing jeneng Kurawa kuwi ora tau gelem ngreksa marang negarane malah kepara nek negarane ketekan mungsuh para Kurawa malah golek sambatan angka 2 darmaning satriya kudu ngayomi pandhita sing do ayomi kuwi pendhita sing model piye Duryudana sajeke Begawan Bisma ana negara Ngastina kene aku durung tau weruh kowe ngayomi pendhita sing bener becik tumindake sing mbok ayomi mesti pendhita sing malian nek teko mesti jame yo yahmene iki sing mbok ayomi iki pendhita malian tekane mesti adate yo jam yahmene iki
Aku durung tau weruh kowe ngayomi pendhita sing bener lan becik tumindake. Sing mbok ayomi pendhita sing merenges munggah setinggil galeah. Sapa wae pendhitane? Dewa Kumara, Dewaningrat, Gura Dauna, Resi Lumana, wis sapa neh? Aku iki niteni. Angger kok ana pendhita gruyuk-gruyuk munggah setinggil Ngastina sing pengen bantu Paduka Putu Prabu ki ping pira nganti aku judeg. Timbang rembukan karo pendhita sing ora genah, aku luwung bali nyang Talkanda. Ping pira lakon kaya ngono kuwi ping pira hitungan? Wahyu katentreman nganti pirang jilid. Leres niku. Wahyu katentreman niku berjilid-jilid. Nganti sampake ping 17. Lah iya. Lah iya. Sing mbok ayom iki pendhita sing gruyuk-gruyuk. Wiwit sore markir gerobak wis dipapak wonge towek. Wah, nek sumbar. Iki lho apik barangku. Bareng tibaning data bruk. Ora merantasi gawe. Kawula nyuwun sewu panemban. Sengkuni piye? Menawi saking pemanggih kula Semar niku nek dikepenake uripe mesti purun. Urung mesti Sengkuni, urung mesti. Kowe ora weruh Semar kuwi sapa? Kowe ora weruh Semar ki apa lan Semar kuwi sapa? Semar kuwi ditembangke saenggon-enggon kanggo patuladan. Gambare Semar kanggo tulodo ning ngendi-ngendi. Disawang kepenak ambak arepa wujute ora mbejaji. Ning gandeng ana sorot pepadang kang tuwuh saka kuncunge Semar. Mula saenggon-enggon kae tetep dadi pamong. Digugu guneme karo wong akeh. Semar kuwi manggon ning ndi ae marake tentrem. Wis rungokno Sengkuni luwih dhisik Kakang Durna. Semar kae iki wong gombal. Wong nyerantil, wong kekurangan, wong keserakat, wong ora duwe, wong kakean utang. Semar kae yen diboyong ana kutha Goro Ngastina banjur dimulyake, keceh bondo rina wengi lan diseneng-senengke atine. Dicukupi kabeh kebutuhane, tak kira mesti Semar mesti gelem diboyong mrene. Kowe nek ngukur Semar aja nggur saka penyawangmu, Semar kae jiwa minulya, Dewa kang asalira titah kang umur dewa. Upama Semar iki kepengin dadi dewa, ora mudhun ana Madyapada, ana kayangan kono, mesti kabeh dewa padha mundi-mundi karo Semar. Kabeh dewa nyembah-nyembah marang Semar Badranaya. Apa ta sababe kaya mangkono? Semar kok mung trima dadi batur, Semar kok mung trima dadi pamong. Krana niyate Semar gandrung marang katentreman, gandrung marang karahayon. Mula akeh wong sing padha majang kang sarta gambar tulisane Semar. Kang mengku teges Semar sengsem barang kang samar. Uga akeh wong-wong sing padha majang gambare Semar. Akeh ning dalan-dalan. Tuku emas Semar. Mesti do kabeh do akeh sing majang gambare Semar. Mergo akeh wong gandrung karo Sang Jiwa Minulya. Semar sengsem barang kang samar. Tuku emas Semar. Apa ana tuku emas Sengkuni? Ora ana. Yukur gabrus sore tok. Kakean cangkem wis sore. Umuk kabeh dumuhi ngalor ngidur. Kilo. Tibaning ndata pruk. Nek Semar angel nyuwun sewu. Anake Semar didhisikke luwih dhisik. Anake Semar sing ndi?
Ayo Gareng apa Petruk apa Bagong. Kae nek diiming-imingi bondo mesti gelem. Nek anake wis gelem rene mesti bapake katut melu mrene, Gareng kae mesti ya gelem. Gareng kuwi sapa? Lho Gareng kuwi ya anake sing barep. Oh ya bola bali. Kowe urung tau maca surasane tulis ana buku pustaka Darya lan kowe durung ngerti karo sapa sing dicekel karo Semar. Semar kuwi nalika tumurun ana Madyapada disangoni cupu Manik Astagina karo mbahne sing sawape ana 8 perangan. 1 Semar ora iso kluwen, 2 Semar ora iso ngantuk, 3 Semar ora bisa ketaman asmara, 4 Semar ora bisa susah, 5 Semar ora iso kesel. Kang angka 6 Semar ora bisa lara, angka 7 Semar ora kepanasen. Angka 8 Semar ora bisa kademen. Hah? Lah, 8 bab iki mau ndadekake Semar kang tetek anggone tetep ngemong marang satriya, satriya kang sejati, satriya kang luhur sing dadi budi kelawan pakertine. Nek ngono kuwi mung jimat. Jimat-jimat kaya ngono kuwi saiki wis ora ana dayane apa-apa. Upama ana dayane ngono kuwi wis nggur biyen. Saiki aja mbok jagake banget-banget dayane, ngono. Aja mbok jagake banget-banget. Semar ki ambak sekti, ambak duwe keluwian, tinggalane mbae. Jarimu ora bisa nandhang asmara, ora bisa kesel, ora bisa ngantuk lan sak liya panunggalane kuwi mung jimate mbae. Kuwi upama ampuh kuwi ya nggur biyen. Ning jaman saiki wis ora ana guna paedahe. Wis pirang-pirang wong medhayah nggonku wis pirang-pirang nawani pring pethuk wis pirang-pirang. Nawani kol buntet, brengos macan putih, tangkur boyo. Apa meneh sing nyaron kuwi arep golek ning Gunung Kawi. Anti karen kowe ora percaya karo bab-bab sing ngono kuwi sing nguni. Ngene, saiki sing wigati ngene. Saiki sing wigati ngene. Piye carane supaya Semar gelem melu karo negara Ngastina? Ning yen saka pathokane Sengkuni, watone Semar sak anak-anake kabeh diwenehi omah sing becik, magrong-magrong disandangi sing wutuh. Semar dimulyake, Semar diwenehi mangan sing sarwa enak, dhuwit sing sarwa kecukupan, menyang endi parane. Wong urip sing digoleki apa mesti wae Semar gelem diboyong mapan ana negara Ngastina kene Wakni Gondel. Yogya malih kinarya palupi Surya putra Narapati ngawangga lan Pandhawa tur kadahange panyayah tunggel ibu suwiteng Sri Kurupati haning nagaring Astina kinarya gol agul mangya tarasating mraja kawuryan wasunjaruri
rorah pangrehing ukara karana tanpa malu asilan putih mangandur lagu ning angin kukur hagraning rega guru-gur neta kagiri-giri amit pasang Kalimantabik sinabeta ing Iladuni dumawaing tawang tuwang Yayi Prabu Kakang nganggo Karna Basusena kados pundi inggih paripaksa radi majeng anggen kula pinarak awit selak boten kiyat anggen kula angampah kepingin atur dharma bekti konjuk Yayi Prabu ing Astina liripun kados pundi Koko Prabu Yayi menawi namung babakan boyong Kyai Semar Badranaya benjang dadak ngentosi menapa rakantos sakmangke ingkang sagah bidal wonten Karang Kadempel utawi Klampis Ireng sedyaning manah dereng lega raos sing manah menawi dereng saged hamboyongi Kakang Semar tumuju wonten ing negari Ngastina mriki niku sing kula jaluk Semar mang boyong mriki nun inggih ngestaken dawuh amit madal pasilan mboten langkung namung pamuji kula ingkang nderekaken jengkar paduka Kakang Dipati Basukarna Pandita Karya Langsit
Pindha kumbang ajaping tawang susung angin ngendi nggone miwang kali ingkang kung Kaki Prabu kula wonten dawuh Kanjeng Hyang ya yen wis pancen kenceng sing dadi niatmu supaya negara Ngastina bali tentrem kowe kepengin boyong Kyai Semar Badranaya pun eyangmu meminta marang panguwasaning Gusti muga-muga bisa kasemdadan sedyamu ngger Jaka Pitana. Nggih ngaturaken panuwun Bapa Durna. Kula wonten dawuh tinimbalan anak angger. Mangsa Baranga anggenipun badhe meminta dhateng Sihing Bathara. Supados kasemdadan sedya kula anggenipun badhe hamboyong Kakang Semar tumuju mapan wonten ing negari Ngastina mriki. Oh nggih. Pancene ditunggoni Semar niku teng ati saged ayem teng ati saged tentrem. Lho nggih Paman Sengkuni. Aja negakake lakune Kakang Karna Basusena. Mangsa Baranga Sata Kurawa anggone padha ndombani tindake Kakang Basukarna tumuju mring Klampis Ireng. Kawula nek dhateng sendika ngestaken dawuh. Kartomarma kula wonten dawuh Ka Prabu Bubarna kang padha nggantung sibuk. Panjenenganing Sun Harsa kundur hangenaton ngestaken dawuh Ka Prabu kang Rayi Hamid madal pasilan. Gandanya sekar kehadung. Kembang,
Hong dawuh man. Oi. Redo mawur mangawur-wurahan pengarane ngajurit gong maguru gongso tata kaya butula para panjriting turangga hesti mimang dwaja kang kekitir ora kata ingkang dwaja Tuwaja lelayu sabit Put ladalah Man Harya Werti Paman Harya Sengkuni ingkang sampun medaling jawi kula satriya Banjar Junut pun dursasana nyadong dawuh Paman kados pundi wasing perembakan ingkang mapan wonten ing nagari Ngastina Paman Harya Sengkuni lalala dalah Paman Cengkuni dos pundi Paman Cengkuni kados pundi pirembakapinipun wonten ing pacewakan kula pun dulma gati nyadong kabal kados pundi Paman Cengkuni
Kula satriya Tirta Tinalang pun kareta marma nyadong dawuh kula pun Jayadrata nyadong dawuh paman. Iya kabeh sata Kurawa kabeh wae. Ndak jaluk aja padha saur manuk. Tumuli rungokno gatekno kang sarta nglakonana. Ing ripalungguhan iki Kurawa kabeh padha tak perintah ya kuwi ngombyongi lakune kakangmu Ngawangga Karna Basusena kang bakal tumuju ana ing Karang Kadempel. Dateng Karang Kadempel badhe wonten perlu napa man? Perlune ora ana liya kejaba mung boyong Kyai Semar Badranaya. Merga kowe kabeh para Kurawa wis nyumurupi dhewe. Dina sakmengko negara Ngastina lagi ke Taman Pagebluk Mayangkara. Negara Ngastina lagi ke Taman Paceklik kamangka nggih. Kamangka anak Angger Prabu Duryudana nampa pangsiting dewa Ngastina bakal bali pulih kahanane yen to ketunggon wong boga sampir si Semar Badranaya. Mula Dipati Karna minangka dadi wakil saka negara Ngastina bakal tumuju ana Karang Kadempel mboyong marang Kyai Semar kuwi mau dur. Weh lah dalah. Kamangka ingkang ke Taman Pagebluk boten ngemungaken negari Ngastina kemawon. Manca negari saklintinipun Praja Ngastina ugi kesrambah wujudipun pagebluk mangke gek-gek wangsite padha. Padha piye, Dur? Negarane bakal tentrem yen bisa ketunggon Semar Badranaya. Temahan sing duwe kepinginan boyong Kyai Semar boten namung negari Ngastina kemawon, Paman. Mula Kurawa tak kanthi ngombyongi Dipati Karna njagani yen lelakon kang kaya mangkono. Yen iki mengko ana liyan praja sing uga bakal mboyong kiyaine Semar. Tegese dadi pepalang anggone negara Ngastina bakale bali tentrem. Mula yen ana sing malang-malang kaya perbatang mentang-mentang kaya Gandewa, pengen uga mboyong Semar Badranaya Kurawa enggal jumangkah Kurawa enggal kumrembyah. Makaten Paman Dursasana iya. Mula Kurawa kabeh ibarat wong dandan aja kok kendhone ning malah tumuli kenceng ana. Muga-muga antuk pengasih saka Gusti Kang Maha Asih. Swatama kula wonten dawuh Paman metu njaba. Kirapna para Madyabala pisan dandan kapindho mlumpuk katelu kabodholake non Hamid Madal Pasilan. Aja kaya bocah cilik sing dadi lakumu Swatama. Kumrekang bala lumares Budaling prawadya kuswa warna-warna busana sakehing prawadya abrabusana nira swarane rame gumuruh pindha ombake samudra
Yo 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 yo. Mampir